Tono. Arep kowe. Ah, cocokan nang pae. Ya, ora wis. Semangat. Napa? Dadi menawa sakarep iki. Ding, yo ketemu kanca-kanca lha pe padha ngisininya apa nyekita pucingan. Lah kok wong lanang kok boro-boro arek kon mbayari kok mecingi ndak lupe. Dijeni. Wis takone pucingan. Biasa ra, kacret biasa kowe kok. Ora nggon aku ndono sering. Ndi rokok kendeng? Yo tak tukokne rokok karo wong priye wong kanca. Iya. Karena aku kan sering sih, bukan sekali dua kali. Ketulusan hatiku, ku bersembahkan hanya untukmu. Ayo mbak, aku sampai habis loh.